kang lintang gumedhap Istesonya tengah bengi lumrang kandaning puspita karyaning Udyanira sang bicara brengen kusing madu bronto manung sungsarining bocah malang Emang datang langsung ngancing-mancing ning gara-gara dene repatku ora kawan. Salihane kal. Piye tebi yen mula aku wis
Bismillah wa barakatuh. Salam budaya Rahayu. Puji syukur kunjuk ngasanipun Gusti menika Petro Gareng Dalah Bagong saged wanuna asa panjenengan sami wigatos nderek ngregengaken anggenipun adicara tutup latihan kadang-kadang Dedes Sari Budaya. Payone iki engko sawetara prei sajroning wulan Ramadan ya heeh. Iya Kang kula ya perlu dipengeti. Engko sawalan ya wayangan neh. Gusti Pak Mukyan Guna Sada sing dalang. Sing ngendang Pak Marsudi. Kok ben getublak ketablek. Luput sing dalang. Kok soben ganti Maseko neh, Masekone uga loro. Kok nek Pak Hanapi sik kersa rawuh ya apane ya diaturi neh. Pak Narto ya rawuh. Kang Gareng, nggih Le. Senenge atine awake dhewe karo dina iki. Ya. Ketok kebersamaane wong-wong kabeh anggota kabeh saiki padha menyatu kabeh. Mergo sawetara wektu sing sepuh-sepuh padha kelong eneng sing lara-laranen, eneng sing tinimbalan dening Gusti. Mula ya arep maklum ana sing dadi pelatih ning Liyonggon nggih dinane padha. Dadi saking permasalahan sing ora iso dipungkiri. Ya iki perkembangane ning dina iki direkristalisasi dening kanca-kanca ganti pengurus anggotane ditambah digabung supaya kabeh bisa menyatu. Nek jaman barat jumpa
kunjuk dateng ingkang kagungan dalem Mbak Sada, Mbak Rada sekeluarga, kanca-kanca sedaya ingkang sami rawuh. Dugi ingkang rawuh panjenenganipun Bobo Narto ingkang saking Wargir Wiloso. Dugi Pak Com-com nggih. Ki MC kondang kaunclang-unclang laris rawuhipun. Dugi panjenenganipun Mas Tarom sing daleme Singosari Krampok. Monggo katuran dahariyin. Bu Marsudi kono di manggane padha ben dahar. Nek sampun nggih syukur. Ugi nderek nyeponsoraken. Sponsor ya. Dinten nika Bu Supya dados juragan lengo. Lengone merek Sangki. Ora sanksi ning Sangki. Pramila kunjuk dateng Bapak Ibu. Umpamane sing bapak-bapak ki ben tansah ditresnani karo maratuwane iso mundhut lengo murah dengan harga murah. Nah ning diskone saged mundhut dateng Bu Supya. Murah tur kualitasnya apik setara dengan lengo filman. Nek dinggo goreng ping 6 no pokoke jek apik. Wonten ingkang selalu murah malih merekipun Lento. Ning nek diagem goreng ping 3 sampun cemeng lha kok. Iki lebih bagus. Kayak iki wayah arep poso mula kunjuk ibu bapak-bapak barang iki nek pamane sowan-sowan ning luwih sepuh utawa cilik sambang ning putra wayah iso kanggo cangkingan ngono gale. Sanging lengo ditambahi gula. Lah, menika nggih sade gula napa? Manis gulane Jawa ya Mas ya. Monggo dilanjutin, Bu. Matur suwun Mataram diparingi udut sampai dupa senengan gue pas dupa pun entek ya matur suwun banget entek rek arep tuku ora eneng cuane lah pirang-pirang dina metro liyane wis kerja sosial terus bijik dikredit lah ya apa eneng layangan saiki kok dicicil ping 3 ping 4. Wes jan. Niku dipun lajeng karenipun Bu Etmi. Bu Etmi niku cara wayang ngono pergiwatine Ken Dede Sari Budaya. Beda-bedaan. Nek liyane ki enek sing Wirawati, enek sing garwane Basukarno itu sama jadi Surti Kanti.
Monggo dilajeng menika remenipun Bu Parlan. Apa le? Sri Huning Mustika Tu. Kunjuk dateng Pak Narto. Nah, niki nek kersa sok tindak mriki gek kangen pengen dalang, wah. Jangan saged Pak Narto monggo kapan ngaten saged diagendakan mari bergabung di Ken Dede Sari Budaya. Ngiras pantes nderek nglestatonaken seni budayanipun kula panjenengan. Pak Narto ki ya pendidik kang gareng, Pak Guru, heeh. Nah, rabeda karo Bu Etni. Pak Nyoto barang ngono kuwi Mas Eko. Mula penting banget mergo kowe panjenengan iki momong bocah memberikan pendidikan pengertian marang generasi. Lah pengetahuan bab seni budaya barang ini penting. Tur iki ning landasan hukume kang gareng. Ning landasan eneng. Ya kuwi Undang-Undang Pemerintah Republik Indonesia tahun 2017 nomor 5 pasal 4 tentang pemajuan budaya, ya ta? Termasuk awake dhewe barang iki sing wong tuwek-tuwek barang kaya Pak Toro, Pak Parlan, Pak Nyoto, Bu Nyoto, Bu Subiah dan semuanya termasuk Bu Kartini barang iki ya duwe kewajiban sebagai lansia, wong tuwa iki nurune pengetahuan tentang apa kuwi jenenge kebudayaan, tilarane luhur. Niki nggih enten landasan hukume. Mek kula lali. Mek kula lali sing enten landasan hukume niku nggih. Pramila monggo wajib supaya kabeh niki gampangane kula panjenengan nderek bantu pemerintah. Program pemerintah nggih nika membangun manusia Indonesia seutuhnya. Tegese ora mung pinter akademis tok. Ning soal rasa pangrasa lan sak panunggale niki yo pinter yo cerdas. Mula lho kula panjenengan sami niku riyen kabeh iki disasmitakne nganggo perlambang wujud apa ki wowohan kadang-kadang nggih teturuan lan sak panunggalane didadekne siji dijenengi sajen. Iku sebetulnya menika mengku suraos mengku filsafat supaya kula panjenengan saged terjemahaken kanthi rasa pangrasa sing jero. Iki bedane manusia Indonesia seutuhnya karo liyane. Ya, monggo Bu dilajeng riyen.
Gareng piye le? Sajane kok kaya cukup to kan. Mergo aku iki buta jam dina iki. Iki jam piro iki? Jam piro ya rada cukup. Mergo jam 5 wae kudu cabut saka Malang nyang Kediri. Aduh, menawa nang perlu ning kono megane ya. Ya ora ketang sepisan kasole. Sing rada alus. Ya nyuwun kacu-kacu Ibu Kartini yo. Aku ki nek aku kacu-kacu Ibu Kartini wis ora penak ning awak loro kabeh. Kabeh do iso ning pokoke rasane beda. Nyonya Mas Eko kalian saking Pak Susilaji. Pak Susilaji menika Bapak Morskuwi Mas Eko kagem warga agung Ken Dedes sedayanipun. Nggih, Pak Susilaji sembah nyuwun salamipun. Waalaikumsalam. Salam taklim mugi saking kanca-kanca kunjuk wonten sa panjenengan sami. Mugi kunjuk dhateng Mbak Devi sing ning Tulungagung. Ya. Monggo Bu.
ki nek yang mene kuwi ditabur kowe mendal-mendal. Yo tenan kuwi nek kena wong kuwi. Dasare sing mabuk yo kesel. Matur suwun Bu Kartini.